Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Alhamdulillah rabbil alamin. Para bapak, para ibu lan sedoyo jamaah ingkang kawula hormati, kados biasanipun pepanggihan enjang menika semoga kita sareng-sareng bika kanthi maos suratul Fatihah. Kau sampun maos doa, saat menika kita maos Al-Quran. Lan kita waos ibunipun Al-Quran, indukipun Al-Quran, inggih menika surah Al-Fatihah. Kados biasanipun kita maos lan terjemahanipun. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Nyuwun pangreksanipun Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun laknat. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan nyebut asmanipun Allah ingkang Maha Mirah Soho Moho Asih. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sedaya puji kagunganipun Allah Tuhan semesta alam. Ar-Rahmanir Rahim. Ingkang Maha Mirah Soho Moho Asih. Maliki Yaumiddin. Ingkang Nguasani Dinten Pembalasan. Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in. Namung dumateng panjenengan kula manembah, lan namung dumateng panjenengan kula nyuwun pitulungan. Ihdinas siratal mustaqim. Paringono pitedah mergi ingkang leres. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inggih menika mergi tiang-tiang ingkang sampun panjenengan paringi nikmat. Sanes mergi tiang-tiang ingkang panjenengan murkai, lan sanes ugi mergi tiang ingkang sesat.
Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati. Saestu kita ngrasakaken raos syukur ingkang kathah lan kita unjukaken dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Ewa dene ngantos dumugi wonten ing titi wanci menika kita sampun lumebet wonten ing tanggal 21 Ramadan. Kita sampun mlebet wonten ing sedasa dinten ingkang akhir. Ing pundi-pundi papan niku jamaah dosami berkurang. Soalipun nopo sampun mulai bosen ngaten-ngaten niku mawon, mboten nambah, nambah nopo, mboten tambah sugi. Poso mboten tambah sugi, mboten tambah bagus, mboten tambah ayu. Dadosipun akhiripun bosen. Para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, menawi jenengan dipun tangleti kalih dosa dinten kita nindakaken poso, jenengan sampun ngraoske nopo? Ngraoske seneng, ngraoske lega. Nopo sing diraosaken? Nopo alhamdulillah pun badhe rampung posonipun. Terus sebab onten tiang-tiang ingkang nalika nindakaken ibadah niku ngraoske lega niku mboten nalika ngibadah. Ananging sak sampunipun nindakaken ngibadah, alhamdulillah mau wis salat bebas ngeten niku. Terus ngraoske lega niku nalika sampun rampung ngibadahipun. Lah kita latihan menawi saged kita niku ngraosaken lega, ridho, nikmat nalika kita ngibadah. Dados sak menika monggo dinikmati niki jamuane Gusti Allah. Jenengan sekelenggah wonten ing setunggaling taman-taman, taman-taman swarga wonten ing alam dunia menika. Lajeng subuhanipun napa? Namung lenggah-lenggah tok wonten subuhane ketoke mboten menarik nggih. Lah subuhanipun napa nggih? Dados kita mengke belajar sarang-sarang enjang meniko, mugi-mugi kanti enjang meniko jenengan radi onten perubahan, perubahan nopo anggenipun pola pikiripun. Nalika kita mangertos ilmu ingkang dipun sebut al insan, sinten to niku insan meniko. Dados kita kepengin kula piyambak lan ngajak dumateng panjenengan sedaya sareng-sareng kita usaha latihan menikmati ibadah. Ampun menikmati sak sampune rampung ibadah. Alhamdulillah Ramadan wis rampung. Wis bar. Namine lebaran. Bubar puasane. Ampun ngantos menawi saged monggo sak menika kita raosaken, kita nikmati. Menika wujud saking kita wau sampun diwaos teng doa pembuka ning mbok menawi mboten paham nalika jenengan ngucap raditu billahi robba sing nomor kali wabil islami dina. Jenengan nalika nyebut kula rido Islam agami kula, kedahipun jenengan rido nalika diperintah teng Gusti Allah nindakake salat, nindakake poso. Niku rido sangat. Nah niku nembe dipun sebut jenengan ngeraoske nikmat anggenipun ibadah. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, iki wau informasi suruk jam gangsal 3:09. Mungkin dipasaken pas suruk. Terus enjang menika kita badhe sinau babagan makrifatul insan. Napa judulipun Bu? Ma'rifatul insan, alhamdulillah. Menawi mengke di sambi layah-layah monggo mawon. Sing tasih sami ngantuk wau boleh wungu pegasian mbok menawi monggo mawon nggih. Dinikmati menika nggih niku sajianipun ngantuk-ngantuk mugi-mugi niki rohanipun dipun cas dipun isi. Ma'rifatul insan menika mengenal diri, mengenal diri kita masing-masing yang disebut dengan al-insan. Insan niku sinten to?
al-insan niku saking tembul al-ins. Ins niku artinya kelihatan. Terus nek bapak ibu niku ketok sak menika berarti pun bener. Nggih, terus nek wonten wong kok mboten ketok berarti sanes sanes wong. Nggih. Terus sing bener wong niku nggih ketok al-ins. Kosok wangsulipun jenengan ngertos naminipun jin, ngertos mawon mboten usah ketemu. Nggih. Jin niku saking tembul jan ingkang artinipun tersembunyi. Dadosipun apa nek jenengan kok ngating ngerti jin berarti bermasalah jenengan. Sing bermasalah jenengan sanes jinipun. Dados nek wong jin niku mboten ketok jenengan kok saged ket weruh jin niku berarti kita sing bermasalah. Masalahe wonten kalih, pancen teng awake dhewe wonten jine napa jenengan golek-golek jin. Kan wonten kalih sing dileboni jin, kalih sing pancen ayo mlebu kene, ngaten niku wonten. Terus niku sing teng gunung teng pantai niku golek-golek do mlebu kene. Nggih niku nek wis mlebu kowe kelebon sak pasukan bingung. Sak pasukan niku bisa batalion, nggih, saged 1, saged 200. Nggih. Kok kuat nggih tergantung awak kita. Nah, para bapak, para ibu ingkang kula hormati. Al insan kita menika, menungso menika, nun sewu, kita bedah alon-alon niki supados sak mangke kita paham. Menungso niku asalipun saking ruh kalian badan fisik. Okay. Nek ditangleti jenengan, ruh kita kalih fisik kita niki dhisik pundi diciptake teng Gusti Allah? Ruhipun rumiyin napa fisikipun rumiyin? Dhisik pundi, Pak? Ruh kita sampun wonten saderengipun fisik kita, ngaten niku nggih? Sepakat menika? Kok mboten yakin? Dereng nate pikantuk pelajaran ngeten iki nggih, Pak? Oh, dereng nggih. Berarti niki pelajaran pertama perkenalan rumiyin. Dados para bapak, para ibu ingkang kula hormati, ruh kita menika niku sampun wonten wonten ing alam ruh naminipun. Dados teng alam ruh teng mriku niku kumpul ruh. Nggih, sedaya menungso ingkang badhe dipun ciptakaken teng Gusti Allah ngantos dinten kiamat. Dadosipun nuwun sewu, niki nuwun sewu sepindah meleh menawi niki pelajaran aneh nggih, mboten napa-napa nggih pengetahuan riyen. Dados mbok menawi ruh kula kalih ruhe ibu-ibu simbah-simbah niku mbok menawi umuripun sami. Ning teng Gusti Allah didalakan teng alam dunya disian simbahipun ketimbang kula. Terus medalipun teng Gusti Allah ditiupaken niku saged mawon niku sakjane ruh niku namung kakang adi umuripun nggih teng alam ruh ning didalakan teng alam dunya langkung rumiyin ingkang sepuh niku. Ajaking menika jenengan ampun heran wonten tiyang sampun sepuh ning prilakune kaya cah cilik ning wonten cah cilik prilakune kaya wong tuwa. Niku sebab napa umur ruhipun mbok menawi langkung tuwa sing cah cilik niku. Terus perilaku kita, fisik kita niki namung wadah kemawon nun sewu. Niki alon-alon saestu kula. Nggih, supados jenengan paham, mboten salah paham. Supados paham lan mboten salah paham. Dados ruh menika nalika badhe ditiupaken, ruh niku para ibu niku suci lan kekal. Ruh niku suci lan kekal. Nalika ruh niku ngertos badhe ditiupke teng fisik, dilebokke teng alam dunya, ruh niku wedi, ruh niku nangis. Sebab napa piyambake ngertos bilih teng alam dunya niku fana mboten kekal. Piyambake wedi sanget. Lah Gusti Allah niku ngertos nek ruh niku wedi badhe dicemplungke, dilebokke teng fisik teng jasad kita. Lah Gusti Allah mau mangertos lajeng ruh niki dicemplungke, dicelupke teng napa? Teng syahwat. Dicemplungke teng napa, Bu? Syahwat. Lah nalika menika sampun dicemplungke, dicelupke teng syahwat, niki kita nyebut nggih sebutanipun ruh ditambah syahwat naminipun nafs. Napa? Nafs. Kita nyebutipun biasane nafsu. Asalipun saking nafs.
nafs niku gabungan antawisipun ruh kalian syahwat. Terus menawi sampun niki ye, ruh ketemu kalih syahwat, nah ruh niku pun mulai seneng niki ye. Ruh niku mulai seneng sebab syahwat niku hal-hal ingkang dadosaken tiyang menika remen kalian dunia. Maka ayatipun jenengan nate mireng zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantati minadz dzahabi wal fiddati lan sedaya poe niku dunia kabeh. Niku sing nyenengi sinten? Syahwat. Ruh seneng mboten? Mboten. Nun sewu ngaten iki jenengan poso sing butuh dahar niku sinten, Bu? Roh kita niku butuh dahar napa mboten? Sing butuh dahar sinten? Jasad fisik kita. Nah niki mugi-mugi bawa segede mungkin bubar pelajaran niki kok jenengan tambah bingung, kula bersyukur alhamdulillah. Artine pun berarti napa? Jenengan berarti mikir. Wow, sing disampaikan apa bingungi. Wah, nek jenengan bingung, kula bersyukur. Berarti tandane jenengan mikir tenanan, dereke pengawasan tenanan. Nek sing santai mawon jenengan mungkin bubar saking mriki, wow, wonten apa? Mbuh ora ngerti. Nah niku ora direpot niku. Ning minimal jenengan rawuh insyaallah pikantuk rahmate Gusti Allah. Niku mawon pun mboten saja pikir sing abot-abot. Nggih, mungkin paham nggih alhamdulillah, mboten paham nggih alhamdulillah. Ngoten mawon. Terus pindah meleh ruh ketemu kalih syahwat, syahwat niku seneng dunia, ruh niku seneng akhirat. Ruh niku kekal seneng nopo-nopo ingkang sifatipun kekal. Nah syahwat niku muasani fisik, nunggangi fisik kita. Terus fisik kita niku ibarat nun sewu kados kendaraan jenengan. Niku nek jenengan parkir ke nggih piyambake mandek, nek diagem piyambake nggih mlampah. Terus fisik kita niki netral. Allah nyiptakaken fisik kita, jasad kita niku namung nggih ateng alam dunia niki mawon. Sepindah meleh Allah nyiptakaken fisik kita lajeng dipun pinjemaken. Terus niki pinjamane Gusti Allah niku namung kagem teng alam dunia kemawon. Kira-kira awak kita niku kuat mboten mlebet teng alam kubur? Halo. Dereng nate. Nun sewu. Fisik kita niku teng kuburan apa teng alam kubur? Jasad kita, oh niki mulai nih. Jasad kita niki niku dilebeki teng kuburan apa teng alam kubur? Teng kuburan. Sing mlebet alam kubur napa ne? Ruhipun. Paham nggih? Dados fisik kita niku dikubur teng jero lemah, lajeng sing mlebet dilebetke teng Gusti Allah teng alam kubur niku ruhipun. Lajeng fisik jasad kita niku dangu-dangu niku hancur napa mboten? Hancur kejawi sing mboten nggih, kejawi sing mboten. Lha napa wonten? Wonten ngaten mawon, Gus. Intinipun kabeh fisik niku hancur, bahkan tulang tulang nggih hancur lan sak piturutipun. Sebab napa fisik kita pancen dirancang teng Gusti Allah namung teng alam dunia kemawon. Fisik kita mboten bakal dibeto teng alam kubur mawon mboten, napa meleh teng akhirat. Sebab teng akhirat Allah sampun nyiapaken fisik ingkang langkung sae ketimbang fisik sak menika. Nun saya jenengan nate mireng fisikipun ahli swarga niku dhuwure pinten? Terus fisike ahli swarga niku kados Nabi Adam alaihissalam. Kira-kira gambarane niku dhuwure sak glugu, sak wit klopo. Saged bayangke nggih? Saged bayangke mboten bayangke mawon. Nggih. Wah inggil gedhe. Nggih, nek inggil tok mengke nggih angklung-angklung medeni. Terus Allah sampun nyiapaken fisik ingkang luar biasa. Loh sebabe nopo, Pak? Nun sewu nek fisike ngaten niki dicelakke teng swarga jenengan namung bingung.
nembe dar apel setunggal jenengan nggih pun cukup kan repot, padahal surga niku nikmate luar biasa. Ayo saking menika Allah nyiptakan fisike ahli swarga niku luar biasa nipun. Lan kekuatanipun nun sewu wonten sing nyebutaken kekuatan fisike ahli swarga wonten sing nyebutke 100 kali, wonten sing nyebutke 10 kali dari fisik ahli dunia. Tetes pindah malih para bapak para ibu ingkang kawula hormati. Fisik menika namun disediakake teng Gusti Allah kagem sarana ngibadah teng alam dunia. Awit saking menika niki kula biasane ngandani anak kula. Tugasmu kuwi nang alam dunia ora ngapik-ngapik fisikmu. Nggih, mbok arep fisikmu kuwi raimu bola-bali di skincare, nggih, disetrika, nggih, digawe putih macam-macam, ora digawa mati. Saestu mboten? Nggih. Dados tugas kita namung ndadosaken fisik kita sehat, saged kuat nggih ngibadah wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa ta'ala. Pun niku mawon. Tugas kita niku di kei amanah fisik menika namung dijogo supados tetap sehat. Ayu mboten ayu, ganteng mboten ganteng pun napa malah sing pun payu pun mboten usah dipikir. Kok guyu. Sing repot kan sing mboten payu niku terus dandan-dandan mawon niku padahal ya sami mawon. Mboten berubah. Ya, rambutnya sing kriwil didadoske lurus lan sak piturutipun padahal ya, mungkin balik meneh. Terus tugas kita teng alam dunia niku mboten ngurusi fisik. Fisik niku Allah sampun sediaaken lajeng pangananipun lan sak piturutipun niku nggih sampun Allah sediaaken. Komplit. Sing kita kedah urusi inggih menika supados roh menika ingkang Allah titipaken teng jasad kita mengke saged ngadep teng Gusti Allah kanthi husnul khotimah, kanthi jiwa ingkang tenang. Nun sewu nalika Allah manggil niku sing dipanggil al insan napa nafs. Nalika dipanggil nun sewu ayatipun teng surah Al Fajr ngaten niku Allah manggil ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Sing diseru teng Gusti Allah sanes ya ayyuhal insan mutmainnah mboten. Mboten ya ayyuhan nas nggih mboten. Allah nyebut ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai nafs, nafs, wahai diri-diri yang sudah tenang. Terus ingkang dipun panggil teng Gusti Allah sak mangke niku nafs. Nafs niku sepindah melih gabungan saking roh kalian syahwatipun. Maknane kita gelem mboten gelem kedah saged nundukaken syahwat kita. Ayo saking menika, lah menika hubunganipun kula hubungake kalian Ramadan kalian poso menika. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, keng nopo Allah nyariataken poso. Lan tembe mburinipun Allah tutup syariat poso niku la'allakum tattaqun. Dados Allah ningkang nyiptakaken kita kepengin banget kita sedaya niku dados tiyang ingkang takwa. Allah lho niku. Dados Allah ingkang Rahman Rahim niku kepengin lan seneng banget dumateng menungso-menungso tiyang-tiyang niku sedaya saged bertakwa teng Gusti Allah. Taat manut tunduk kalih Gusti Allah. Asaking menika Allah lajeng nyiptakaken syariat. Setunggaling syariat ingkang luar biasa inggih menika dipun sebut poso. Lan luar biasane poso menika nun sewu para bapak para ibu ingkang kula hormati, niku syariat ingkang spesial lan spesialipun wonten ing syariate umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sebab puasane wonten sahur wonten buka. Niku spesial. Niki para ahli sampun meneliti babagan puasane wong Islam niku. Ya kerepipun kok wong Islam, dados rumiyen nun sewu niki crito riyen. Rumiyen jaman Kanjeng Nabi. Niku wonten setunggaling raja ingkang ngirim nggih satus niki kagem hadiah kagem Kanjeng Nabi. Raja menika ngirim tabib, dokter, nggih dokter saking Mesir. Dados niki raja Mesir ngutus dokter. Dokter niki diutus kowe tugas
dadi dokter teng Madinah. Lajeng piyambakipun nggawa peralatan, nggawa obat-obatan saking Mesir, sebab Mesir niku waktu niku terkenal banget pengobatanipun sampun maju. Begitu piyambake teng mriko pun disediani tempat, disediani rumah, piyambakipun praktek, buka praktek wonten pelangipun. Setahun, kalih tahun, tigang tahun praktek mboten enten ingkang berobat. Kira-kira dokternya kepripun niku? Nggih santai mawon wong digaji. Nek niki praktek swasta repot. Niki dokternya digaji saking raja. Kowe tak tugaske teng Madinah. Kowe nang kono praktek rasah mikiri gajimu kowe kabeh wis dicukupi. Ning piyambake lajeng bingung, lha nek aku nang kene ora ana gunane ngopo, mending aku balik nang Mesir teng mriko kathah sing dosa sakit. Terus akhiripun dokter niki mutusaken izin kalih Kanjeng Nabi, duh Kanjeng Nabi kula teng mriki mboten enten gunane. Lah kula pun praktek 3 tahun mboten enten pasien niku kepripun? Nggih. Mboten payu. Akhiripun izin, lah nggih monggo nek ngaten niku wong kula nggih mboten njaluk, kan ngaten niku bahasane. Nggih, disumanggaaken piyambake kekere kondur teng Mesir, ditangleti kalih rajane. Lah kowe kok tak perintahke kok malah bali ku piye? Lajeng piyambakipun sanjang kalih nggih. Kalian raja ni pun, duh raja. Kulo niku teng mereka pun buka praktek. Gye, kulo saben dinten pun buka. Bahkan tulisi 24 jam misalipun. Mboten nenten sing berobat, kok saged. Akhirnya kulo tanglet kalih Kanjeng Nabi. Duh Nabi, kengen apa niki tiang-tiang meniko kok dosami sehat niku kepripun. Lajeng Kanjeng Nabi niku ngendiko, pilih kami adalah kaum yang kami tidak makan sebelum lapar dan kami berhenti sebelum kenyang. Niku jawabane Kanjeng Nabi ngaten niku. Kami adalah satu kaum yang tidak makan sebelum lapar dan berhenti sebelum kenyang. Niku meh mirip kali kita to, Bu. Kita niku sithik-sithik mangan, sithik-sithik dahar. Dan sak miturutipun. Dados niki rahasianipun lajeng para ulama, para ahli niku do neliti hebatipun napa to puasa. Ternyata luar biasa. Jurnal-jurnal ilmiah babagan puasa luar biasa. Napa melih puasa ingkang waktunipun 13 ngantos 14 jam niku luar biasa efekipun. Efekipun luar biasa. Ning kula mboten babagan mriku mboten kula mboten crita niki. Ya urusan kula wau masalah insan. Insan, onten fisik, onten ruh. Nah, para bapak, para ibu ingkang kula hormati, poso niku Allah dadosaken syariat lan menika wajib. Sebab nek mboten diwajibke ora disusah. Ya menungso niku nek mboten dipaksa susah. Lan Gusti Allah mangertos. Ya nek terus nek mboten ngangge Allahumma paksa niku mboten mlampah. Terus kedah ngangge dipaksa. Nggih. Napa meleh tiyang Indonesia, tiyang Jawa khususipun tiyang kalau mboten nyebut. Terus kedah dipun peksa, Allah meksa kita supados nindakaken puasa lan mboten tanggung-tanggung Allah nyariaken wajib puasa sewulan. Satu bulan penuh. Terus puasa niku para bapak para ibu ingkang kula hormati, niku ndadosaken fisik kita lemah, nggih. Tujuanipun napa? Nuwun sewu. Tujuanipun fisik kita niku didamel lemah, lemes. Niku supados nafsu kita nggih lemah. Nggih sepindah meleh fisik kita didamel lemes nggih sebab mboten dahar mboten ngunjuk. Niku supados nafsune nggih lemes. Lajeng nuwun sewu wau kita sampun ngertos ruh kita niku mboten butuh dahar mboten butuh ngunjuk. Allah ngepenginaken wonten ing wulan Ramadan niku sing dikuatke mboten fisike. Sing dipun kuwataken inggih menika ruhipun. Terus ruhipun teng wulan Ramadan niku kedah dipun kuwataken. Nah, niki kita kedah mengertos. Ruh niku sepindah meleh suci, awit saking menika ruh niku remen dumateng hal-hal ingkang suci. Hal-hal ingkang kekal, hal-hal ingkang cerak kalih Gusti Allah. Niki senengane ruh ngeten niku. Dados ruh kita niku seneng banget nalika kita rawuh teng masjid ngeten niki salat kalih rakaat nggih.
lajeng zikiran, niku ruhipun seneng banget. Niku ruhipun corone niku nggih, niku dahar ingkang luar biasa senengipun nggih. Lah niki teng Gusti Allah didamel niku setunggal wulan niku dicukupi. Ruhipun supados kuat. Harapanipun napa? Harapanipun ruh niku saged kuat nguasani hawa nafsunipun. Terus nafsu sahwat kita niku mboten pareng dipun ilangi, ning kedah dipun kendaliaken. Jenengan nek mboten kersa dahar kan malah repot. Jenengan nek mboten kersa ngunjuk kan malah repot, nggih. Sing nunggoni niku repot. Ditangleti macam-macam badhe kepengin dahar nopo mboten jawab, badhe ngunjuk nopo mboten jawab, kan niku repot. Aja-aja wis meh cerak niki. Malah repot mungkin. Tetes sahwat menika mboten diken ngilangi ning sahwat kedah dipun kendaliaken. Kapan kedah dahar, kapan kedah ngunjuk, kedah dipun atur. Lah ruh menika dipun kuwataken kalian daharan-daharan menika. Sajian-sajian Ramadan ingkang kathah banget wujudipun saking jenengan maos Quran, lajeng jenengan zikiran. Napa meleh? Wonten meleh mboten iki? Pengaosan ngeten menika niku daharane ruh. Lah niku diken ngatah-ngatahaken teng Gusti Allah tujuanipun supados kita niku saged sak mangke nalika kita ngadep teng Gusti Allah ruh niku sampun bekalipun nggih niku sampun kathah, sampun cukup. Sebab nun sewu ruh niku bakal nangis menawi ternyata fisik menika digunakaken teng alam dunya niku namung nuruti hawa nafsu kemawon. Nun sewu sing ngepenginaken dahar macem-macem wujudipun nalika buka niku sing butuh niku fisik napa ruhipun? Fisikipun. Ajeng menika syariat sahur nggih niku dipun syariaken teng Kanjeng Nabi niku namung pados keberkahanipun. Ngantos-ngantos Kanjeng Nabi niku merintahaken kita kedahken sahur saknajan namung seteguk air. Sebab napa fi tasahur barokah? Wonten ing sahur niku wonten keberkahan. Keberkahan napa? Keberkahan wekdalipun, wekdal sahur niku. Dados sing jenengan lagi mboten sekeco dahar, mboten sekeco ngunjuk, dipeksa ken dahar ken ngunjuk. Niki latihan meksa. Latihan. Napa meneh lare-lare alit niku pun digugah nggih, tasi kriyap-kriyap niku begitu mbuka daharane mboten enak, kira-kira kersa dahar napa mboten? Mboten. Apa iki ngeten niku? Lah niku susah banget. Lah niki dipeksa latihan. Akhiripun ibu-ibu sing wonten ing wulan Ramadan kudune ngurangi nggih, ngurangi daharan lan ngunjukan, malah pikirane saben dina niku kur mikire menu mawon, menu sahur nopo, menu buka nopo, ngenjang nopo, ngaten niku terus. Dados sing kudune niku malah mboten mikiri daharan, malah ibu-ibu niku susah. Jap nopo? Fisik kita mboten biasa dilatih. Awit saking menika, Kanjeng Nabi niku nglatih nyontokaken niku poso niku mboten mau nek wulan Ramadan tok, kedah dipun latih sak derengipun. Kedah dipun biasaaken. Sebab nek mboten dipun latih ngaten menika, fisik niku susah dipun atur. Persis kali bocah cilik niku nek mboten dilatih dididik, jenengan mboten nglatih lare alit niku kawit sak menika digugah gasik ngantos gede, kira-kira gampang napa mboten? Nggih. Dados kedah dipun latih kawit alit dibiasani kalih lare niki. Niki kedah dibiasake kawit alit ditangik ke sanajan nun sewu ampun jenengan kepikiran mesak ke tesih cilik mboten. Kedah digugah nek saged digendong nggih. Kula tasih kelingan rumiyin kula sering wong masjid niku gendong anak kula. Kula gendong ngantos salat nggih kula gendong. Tujuanipun nggih namung nggih nglatih niku mawon. Ya alhamdulillah saniki pun biasa. Biasane niku napa? Dadi nek krungu adzan piyambake pun ngemutke kula. Wis adzan. Ngaten niku. Dados piyambake sing ngemutke sebab nek lare alit niku tesi suci. Piyambake niku nek pun dibiasake hal-hal ingkang sae, piyambake langsung nancep teng mriki. Nek tiyang sepuh niku kan dikandani radi urusane macam-macam.
sing urusan arisan, urusan RT-an, urusan nomor boleh tang mriku ente wonten simpenan, wonten utang, wonten macam-macam niku pikiranipun ruwet macam-macam. Ayat saking menika para bapak, para ibu ingkang kula hormati, lare-lare niku kedah dipun biasa kayak ngelatih awakipun. Kalau wingi kula mireng wonten setunggaling dokter ingkang ngisi pengawasan, dokter ngisi pengawasan. Babakan masalah puasa. Dados lare niku nek kepengin cepet dhuwur, piyambake sanjang niku kan sering puasa. Niku bocahe dhuwur ning akhiripun nek sing darane kurang nggih namung dhuwur-dhuwur tok mboten gedhe. Sebab niku napa? Puasa niku memicu hormon pertumbuhan, Bu, piyambake nyebut niku. Sing jenenge tumbuh kan ke atas bukan ke samping. Nek ke samping namanipun geser. Niki hormon pertumbuhan niku ternyata dirangsang lah niku paling saya pas alit nek ibu-ibu nggih mboten ngaruh, bapak-bapak niki pun mboten ngaruh, saya pun mboten tumbuh ke atas sing tumbuhipun ke samping. Dadosipun lare-lare alit niku nek gizine cukup kok rajin poso niku luar biasa. Dhuwur-dhuwur larenipun. Sebab hormon pertumbuhanipun inggil. Dokter niku nggih nyebutaken niki wau nek kita nyebut babakan poso niku kagem nguataken roh, ternyata teng fisik kita poso niku nggih luar biasa. Makanya Kanjeng Nabi niku, Kanjeng Nabi niku remen banget nindakaken poso. Sithik-sithik poso, coba nyun sewu. Kanjeng Nabi niku nek ulang tahun niku boleh mengingeti ngangge napa? Napa ngangge kue ulang tahun? Boten. Kanjeng Nabi niku mengingeti hari lahiripun nindakaken poso. Ayat saking menika nalika Kanjeng Nabi tangleti wae Kanjeng Nabi jenengan kok nindakke siam teng dinten Senin. Kan wonten syariat puasa Senin Kemis. Kanjeng Nabi bersabda ngendika bilih dinten Senin niku dinten nalika kula dilahirke. Dados Nabi niku ngrayakaken hari kelahiran, ulang tahun niku kanthi puasa lan puasane niku mboten taunan, Bu. Tiap minggu. Mingguan, dadi Kanjeng Nabi niku ngrayakke ulang tahun niku tiap minggu kalen napa poso. Terus monggo jenengan ibu-ibu kepengin ngrayakke ulang tahun pikantuk mawon ning carane nurut Kanjeng Nabi. Dinten napa jenengan? Nggih, yen gede lahir nggih dinten Rebo. Yo kok kowe Rebo-rebo poso. Ya niru Kanjeng Nabi muasani dinten lahir. Pikantuk mboten, ha pikantuk mawon wong Kanjeng Nabi ngaten niku. Nah, terus-terusan mungkin terus kesel nggih, mungkin ngaso ngaten mawon. Lah para bapak, para ibu ingkang kula hormati. Menarikipun para bapak, para ibu, kita sedaya sampun mangertos bilih fisik kita niku asale saking tanah. Sampun ngertos nggih? Asalipun saking tanah. Niku manusia ingkang sepindah inggih menika Nabiullah Adam alaihi salam. Nek kita sedaya niku pun mboten saking tanah meleh. Ning saking saripati yang asalnya dari tanah. Mongko dipun sebut saking toyo, toyo ingkang hina. Nah, karena asalipun fisik niku saking tanah, sifatipun rendah. Fisik niku seneng hal-hal ingkang rendah-rendah, ingkang hina-hina. Miturut sinten? Miturut Allah Subhanahu wa taala. Fisik kita niku seneng barang-barang ingkang wonten teng alam dunia niku sedaya. Kosok wangsulipun ruh niku mboten remen. Terus niki bertolak belakang, Pak Bu. Fisik kita niki seneng barang dunia, ruh kita mboten seneng. Terus nek jenengan seneng dunia niku seneng niku sanes ruhe jenengan ning fisike jenengan. Nun sewu nek ditangleti ruh jenengan butuh duit napa mboten? Butuh duit mboten, Pak Bu? Mboten, sing butuh duit sinten? Nggih awake niki. Nggih, ruh niku pun dikei omah sing apik banget. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dados awak menika omahe ruh ingkang paling sempurna, ingkang paling saibar niku piyambakipun mboten butuh meleh. Pun cukup niku. Dados sing butuh omah magrong-magrong, sing butuh duit kathah niku sepindah meleh syahwat sing dorong awak fisik niku butuhke macem-macem. Padahal nalika jenengan sedo niku digawa napa mboten? Mboten.
mungkin nggih rebutan sing tese urip. Syukur-syukur nek sing ditinggal niku dosa soleh-solehah, kelingan kalian jenengan niki sebagian diwakafke mawon, alhamdulillah. Lah nek mboten nggih namung telas nggih rebutan bahkan dados ribut. Dados pindah meleh fisik menika ampun dipun maksimalaken teng alam dunia, namun cukup kemawon kagem modal kita ngibadah teng Gusti Allah. Dados roh niku mbutuhaken fisik, sebab sing beri perintah ke teng Gusti Allah nalika ken ngibadah niku sanes nafsunipun, ning sing diperintahke menungso insanipun. Nalika jenengan diperintah salat, jenengan rukuk, kira-kira ruhipun niku saged rukuk tanpa fisik napa mboten? Mboten saged. Nggih, sing ketok jenengan rukuk sujud niku tetep saawake. Nggih, niki diajak rukuk lan sujud teng Gusti Allah. Dados kehebatane menungso niku nalika piyambakipun niku saged ngendhalikaken syahwat, keinginan hawa nafsu ingkang boten enten batase kalih dunia menika, saged dikendhalikaken supados piyambake purun taat teng perintahe Gusti Allah. Nah, latihan poso menika selama sebulan Allah ngepenginaken kita sedaya niku boten mandeg teng wulan Ramadan. Sepindah meleh Allah boten ngepenginaken jenengan iku dados tiyang takwa namung teng wulan Ramadan kemawon. Ananging Allah ngepenginaken jenengan dados tiyang takwa niku selamanya. Nun sewu jenengan gatosaken bahasane Gusti Allah nalika Allah nyebut la'allakum tattaqun. Benten kalih Gusti Allah nyebut ngaten menika. Nggih. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Niki pas kleresan namine masjid apa, Pak? Al muttaqin. Sing jenenge muttaqin niku mandeg. Terus pas niki, nek niki jenenge masjid tatakun salah. Sebab tatakun niku kata kerja. Muttaqin niku kata benda berhenti, mandeg. Terus nek jenengan mati pejah, niku nek saged dados tiyang ingkang takwa, muttaqin. Lan tiyang muttaqin nek sedo muttaqin sampun mandeg niki, niku mungkin diganjar teng Gusti Allah jannah swarga. Lah poso niku Gusti Allah mboten kepengin jenengan dados tiyang muttaqin, ning dadosaken jenengan tattaqun. Bentene napa? Wonten sing ngertos bedane? Dados nek muttaqin niku jenengan dados tiyang takwa namung nek Ramadan tok. Dados jenengan Ramadan muttaqin begitu sawal sawalin. Mboten nggih. Dados jenengan nalika poso menika teng Gusti Allah dilatih supados dados la'allakum tatakun. Tatakun niku niku kata kerja yang berlangsung seterusnya. Harapan nalika jenengan lurus Ramadan, mengke akhiripun Ramadan jenengan ngumandhakaken takbir. Takbir menika mboten wujud jenengan menang langsung bubar mboten. Nanging wujudaken raos syukur teng Gusti Allah. Mugi-mugi lajeng jenengan donga, ya Allah, mugi-mugi ketakwaan kula, ibadah kula jenengan tampi. Lan menika catetanipun para ulama. Wujud tanda amal seseorang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah ketika Allah memberikan keistiqomahan untuk meneruskan ibadah tersebut. Kula ulangi, tanda ibadah kita ditampi teng Gusti Allah niku menawi Allah paring dumateng kita semangat ibadah niku terus berlanjut istiqomah. Tolong dicatat dadosipun apa? Nek jenengan kepengin ibadah Ramadan menika ditampi teng Gusti Allah, tandane gampang. Boleh ngeri teng awake dhewe lho, ampun awake tiyang sanes. Mungkin jenengan biji tiyang sanes, ora ditampa kae. Mboten parang ngeten niku. Nggih, dados nggih biji awake dhewe mawon. Dados ngenjang bulan Syawal, kita saged biji awake dhewe-dhewe sepindah meleh ampun biji tanggane. Nggih, lajeng jenengan kondo, oh ra jamaah meneh, dadi ra ditampa kae Ramadan. Ampun nggih. Ampun biji ngaten niku.
Dados sing dibiji awake dhewe, awake dhewe niku biji ibadah Ramadanku ditampi napa mboten ten Gusti Allah. Para ulama bijine gampang. Wulan Syawal jenengan tetep rajin ngibadah napa mboten. Saknajan kualitase benten. Kuantitasipun benten, contohipun nun sewu. Ramadan jenengan rajin maca Quran mboten? Rajin, sedinten pinten juz? Pinten, Pak? Pinten halaman pun ngeten? Dua halaman iku wonten sing sanjang dua halaman. Ibuke kok krungu ngeten. Kalih halaman. Nun sewu, setunggal juz nek Qur'ane standar Medina, standar Utsmani, niku setunggal juz niku kalih dosa halaman. Nggih. Dados sak juz niku 20 halaman. Niku nek standar Qur'an Madinah nggih sing pojokan ayat niku. Terus niku standare 20 halaman. Berarti nek jenengan teng wulan Ramadan kok saben dinten namung 2 halaman, kira-kira sewulan rampung 30 juz mboten? Ya jelas mboten, mboten napa-napa. Ya jelas mboten. Ning paling mboten nek jenengan teng wulan Ramadan kok kalih halaman. Nggih. Begitu bubar Syawal ampun dados rong baris lho, nggih. Nek 2 halaman ngaten iki ngadeg, lajeng dados 2 baris ngaten iki. Nggih, ampun ngaten niku. Nggih. Paling mboten kurang dadi nggih, setengah halaman misalipun alhamdulillah, dados seprapatipun. Nggih, seprapat kurang. Tetes tetep bertahan, tetep jenengan niku ngaji, tetep maos Quran saben dintenipun tetep jalan. Ampun ngantos ical, jenengan sing teng bulan Ramadan iki rajin sholat isya, karena semangatnya nopo kepengin traweh kan aneh. Sing diwajibaken iku sholat traweh nopo sholat isya ipun. Isya. Lah nek teng Ramadan jenengan rajin traweh, kok teng senese begitu Syawal jenengan mboten rajin teng masjid, kok mboten ketok meleh, niku aneh. Kok onten tiang malah rajin traweh ketimbang rajin sholat isya. Tetesipun sepindah meleh niki kagem biji awak kita piyambak-piyambak mengke Ramadan niku sukses napa mboten ngenjang ampun teng mriki. Wulan Ramadan niki kabeh insyaallah do luar biasa sedanten. Ning sak mangke Syawal niku nggih biji awake dhewe-dhewe dibiji piyambak-piyambak monggo nggih dipun biji piyambak-piyambak. Supados kita saged ngertos hasilipun mengke Ramadan napa kita tetep dados tatakun napa mutakin. Lah Pak kula niku lulusan saking Masjid Al-Mutakin. Lulusane nek seket nggih ampun. Ampun mutakining tatakun, nggih. Dadosipun jenengan teng mriki takwa, teng dalem takwa, teng tempat kerja nggih tetep takwa ampun teng jero masjid tok. Nggih. Dados nek teng jero mutakin takwa, begitu jenengan medal takwane ilang ampun. Dados la'allakum tatakun terus berjalan dados ngantos kapan niku takwane. Nggih. Ngantos Gusti Allah pancen manggil jenengan. Kalih panggilan ingkang luar biasa wau, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Nggih. Ampun kosok wangsulipun, ampun kosok wangsulipun. Kita nyuwun teng Gusti Allah mugi-mugi sak mangke saged husnul khotimah. Allahumma amin. Mbok menawi mekaten niki pun pas wekdal suruh. Kita pun mulai delok jam nggih kula pun paham. Sampun dangu sanget niki anggene pun ngomong ngalor ngidul. Mugi-mugi wau paham. Sepindah meleh ngemutaken menungso niku wonten fisik, wonten ruh, lajeng wonten syahwatipun nggih. Lajeng sing dipentingaken jenengan monggo sing pundi terserah kula balik keteng jenengan meleh. Sab sing gadah jenengan nggih jenengan piyambak, kula nggih mboten direpoti teng jenengan. Nggih jenengan nek gadah utang nggih mboten nyuwun kula boleh nyarutan. Nggih dados monggo nggih ning kula ngajak nggih tugas kula namung ngajak monggo sareng-sareng kita gatosaken bekal ruh kita. Fisik kita namung cukup dibekeli sing penting sehat. Saged dinggih ngibadah teng alam dunia. Begitu jenengan rampung teng alam dunia ditinggal jasadipun jenengan ngadep tetep jalan ruhipun. Gowo napa syahwate tetep dibeto. Nggih, sab singku sing boto amal niku. Nggih dibeto terus ngadep wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Allah
paring pitedah dumateng kita saha taufikipun dipun gampangaken anggenipun ngamal ibadah wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Kita sarang-sarang tutup pepanggihan menika kanthi ndedonga dumateng Gusti Allah semoga. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Rabbi ighfir lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ya qadiyal hajat. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin alayna fi sakaratil maut wa najatan minan nar wa al-afwa inda al-hisab. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ta'abudana wa tahassu'ana wa tilawatana wa infakana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.